Ngoten iki. Sumpah kula mboten seneng yen apa-apa diukur ngangge dhuwit. Yen nganggo pitung dhuwit apa mestine. Petruk ni mboten kelakon teka teng KUD Tanijaya mboten kelakon. Niki lho merga kula tresnanipun kalih Pak Harminto, tresnanipun bekti kula kalian Pak Hariwur. Nggih. Kok apa-apa diukur ngangge dhuwit. Kowe tak kene dhuwit semene kowe mulya. Nenggih pun Panakawan Petruk Mewah Bagong. Pramila saking menika kula nyuwun agungi samudra pangaksami Koko Prabu. Waladalah. Ya Yayi ya. Ning iki mujudake kahanan ingkang banget nganeh-nganehi. Nyibarate hitungan ngono ganjil, nyibarate wujude timbangan ngono jomplang ing ngatasé pasewakan sing endahe kaya mengkene. Pasewakan sing wibawane kaya mengkene, pasewakan sing semua kaya mengkene. Kudune sing rawuh rene iki lupute pendhita ratu elek-eleke kuwi satriya. Lah kok iki dapure kere-kere do munggah tinggel iki karepe piye? Yen Petruk mono ngerti karo tata krama, Wanuh karo Subasita ngerti karo Udanegara, ketitik munggah ning Stinggil, laku dodok nyembah sesedokan kaya mengkono. Ning balik sawangen Bagong iki mau. Munggah Stinggil ngadeg nyak. Ketemu karo ratu iso dirangkul. Dijak salaman. Morogake sawangan Bagong mripate plirak-plirik kaya ngene iki. Tur ramemper babar pisan ing atase swanon Stinggil negara Ndarawati nganggo sabuk. Sabuke gedhene kaya ngono tur mburi nggen sabuk ditulisi preman saka Gude. Karepe piye kuwi? Gong. Nun. Apa kowe ora ngerti lek kowe wis tutuk? Lah apa to masalah iki apa? Mung yo sabuk-sabukku dhewe, lek ku nulis-nulis iki dhewe kabeh do iyik do cerewet iki ngopo? Bab kuwi ora patut babar pisan. Kudune kuwi nganggo sandangan sing sopan, sing pantes ngono ki mergo ana Stinggil. Nganti dadi gerahe penggalih. Kowe mau di rasani karo Sinuwun Prabu Mandura. Lha rasane piye? Bagong ora pantes munggah Stinggil. Ya wis kareben. Nganggep aku ora pantes munggah Stinggil karo kowe ngene mergo dhewe nyawang karo derajat pangkat to ngene. Sing disawang lek bandane. Sing pantes munggahno pendopo ngene iki mung pendhita, mung ratu karo para satriya. Malah ngucap ngono to. Iya. Ngono ki tegese wong ora iso mawas karo dirine, ora ngilo karo gitoke. Hah? Mongko besok ki menungso yen ngadhep ana ngarsane Gusti ora ana bedane, ora ana wong pangkat, ora ana wong mlarat, ora ana wong sugih, ora ana wong ngelih, kabeh ki besok derajate padha, kari perbuatane ning donya ki piye? Yen apik ya munggah swarga, yen elek cemplung neraka jahanam. Do nakoke, kowe mbiyen ki dadi apa? Bandamu pira? Pangkatmu apa? Bojomu ayu apa ora? Ora mungkin ditakokne ngono kuwi. Sing ditakoke mesti amal perbuatan. Ning panjenengane iki ratu. Apa aku gumun karo ratu? Ngaku ratu mblegedu, ratu kondang, ratu sugih. Yen ora dicoblos kaya Bagong ngene iki daerah klakon dadi ratu lho, Tru. Lha kudune dheweke matur nuwun karo aku, kudune ngono ki. Mergo dheweke iso dadi ratu, iso dadi penggede, dipilih karo wong cilik. Mergo ya suarane para kawula dase. Ning ngajeni lho yen pancen dhek ngajeni karo aku ya ngajeni lek dhek ora gelem ngajeni ngopo aku ngajeni gunane apa? Nek ngendel-ngendelke ratu nggen kawibawan lek ratu jujur pancen nggone kawibawan lek senengane ngapusi janji sing tanpa bukti nggene wibawa ning endi? Apa kowe ra kelingan Truk nalika Ratu Mandura mbiyen nyalonake dadi ratu teko ning omahe dhewe Truk Gong aku arep nyalonke aku sok pilihan ngono. Aja kuwatir lek aku kelakon dadi ratu tenan, aja kuwatir ngarepan kuwi dalan ki tak aspale Korea. Masa? Wis alus. Alus apa nganti saiki malah dadi kali yo. Ngono tegese janji tanpa bukti. Pejabat sing apik ki yen janji ya ditepati, terus senengane ngrangkul karo wong cilik, kumpul karo wong cilik, seneng karo budaya. Contone kaya piyai sing lenggah ning kene iki selaku Bapak Koperasi Medion, Pak Hariwur ngono apik manunggat tunggalan karo wong cilik ngono kuwi. Tur ya ora gelem ora kersa panjenengane pidato sing dawa-dawa, malah ora kepareng ngendika babar pisan. Pun Pak Dalang ndang diwiwiti mawon wayange, mesake sing pirsanipun kathah sing ngenteni. Lho ngono ki sing apik, ora kakean gambleh ae.
Ngomong tok ngene wong kene wis kulino krungu. Nggih napa mboten? Sing diteni janjine nggih napa mboten? Ah, ngono kuwi. Dasare tresna karo kawula, tresna karo budaya, ngrangkul karo seniman ngono kuwi. Sing apike ngono kuwi. Iya. Ning meneng dhisik. Hah? Meneng dhisik. Lah nggih meneng aku luweh kok. Wis to meneng sik to. Engko yen ora didangu meneng sik. Siap, siap. Petro wonten dawuh. Padha winantu Basuki anggenmu prapta kanthong bolong. Nggih. Awit saking berkah pangestu paduka Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niskala niring sambika langgen kula sowan mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Iya Petruk ndak tampa gawe bombonge rasa diprayogakne anggenmu lungguh. Matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula mara siba. Bagong diprayogakne anggenmu lungguh. Matur nuwun Kanjenge. Mboten kirang prayogi anggen kula sowan, mboten langkung sembah. Iya ndak tampa gawe bombonge rasa. Petruk padha becik, kantong bolong padha raja. Nun inggih Sinuwun Prabu Mandura kalih saking rubeda sowan kula, sembah pangabekti kula mawan tuwa-tuwa kunjuk. Ya, ndak tampa gawe bombonge rasa, pangestuku tampan ana. Nggih, kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Wong elek Bagong padha becik. Dagelan elek Bagong padha rahayu. Dagelan elek Bagong padha becik anggenmu teka. Wangsulan le, ora ngono kuwi. Nesu ya nesu, anyel ya anyel lek ditakoni iki wangsulan ngono kuwi lho. Kon wangsulan apa? Lah iki didangu karo dibage karo Sinuwun Prabu Mandura. Lek mbagekne piye iki krungu ora kupingmu? Dagelan elek ngono lho. Wis ngina ta karo wong cilik ngono kuwi. Mongko elek Bagong kaya ngene iki mergo aku ciptakane Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Yen dheweke ngelokne aku elek padha karo ngelek-elek karo sing gawe urip ngono kuwi. Hah? Mbok apa anane ning kene ning pasamuan sing mirsani piyai akeh. Mboke Bagong padha becik angele sepira to. Dadak wong elek Bagong, dagelan elek Bagong. Ngene ben apa ngono kuwi? Oh iya aku krasa yen ngono. Sing gedhe pangapuramu. Wong ganteng Bagong padha becik. Wong bagus Bagong padha becik. Alah saya nyekne fitnah iki genah. Kok iso ngalani aku banteng, aku bagus. Wong anak kuwi tak liling malah step lho malah. Kok iso kowe apa anane Gong padha becik ngono lho. Ya, Bagong padha becik nggih wilujeng niring sambikala tansah sinampuran ing kamulyan. Mboten langkung sungkem kula kunjuk Sinuwun Prabu Mandura. Ya, tak tampa gawe bombonge rasa. Pangestuku maragake tampan ana. Nggih, mang deleh mriku kapan-kapan kula jubuke. Ngerti ya ora tak jak. Kowe rene iki melu aku ora dijak piye to iki. Kowe nunut aku rene iki. Iya. Bajak gareng ae. Petruk Nun njanur gunung kadengaren. Kowe sowan ana ing negara Ndarawati mukalamunta ranggimbul wigati maragagi babarna ingkang kanthi tetila kanthong bolong. Nggih. Saderengipun nyuwun Gung Samudra pangaksami nuwun sewu. Menawi sowan kula menika ngganggu kamardikanipun ingkang sami pinarak lenggah wonten ing Stinggil mriki. Salajengipun kula ngaturaken salam kurmat saking Bapak kula Semar Badranaya supados dipun aturaken dhumateng paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Dene ingkang angka 3 nuwun sewu. Kula dipun kengken, kula dipun utus dening Bapak Semar nuwun sewu. Ripalungguhan samangke negari Ngamarta. Niku lak nembe ke Taman Pagebluk Mayangkara. Larang sandang, larang pangan, akeh lelara ingkang nimbrung, esuk lara sore mati, sore lara bengi prapteng lalis, ngoten terus mboten wonten kendhatipun. Nah, Kyai Semar menika badhe nganti nderekaken para kyai nggih Ratu Ngamarta, Ratu Ndarawati supados kempal manunggal wonten ing Karang Kadempel mumpung menika wulanipun wulan Sura badhe dipun kanthi wanci tengah wengi nyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa. Sasampunipun mekaten nyuwun pangapunten kalian pangeran yen nyuwun dumateng purbane Hyang Agung mugi-mugi jagat menika pinaringan tentrem lan rahayu dados
wong sing wigati kula sowan wonten Ndarawati dipun utus Bapak Semar amboyongi nggih amboyongi Paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna keparenga tindak wonten ing Karang Kadempel mangke ndonga bebarengan wiridan nindakake puji dikir kidung suci mantra rahayu supados jagat menika pinaringan tentrem. Menika atur kula kathah kalepatan nyuwun gungi samudra Pak Pangaksami kula nyuwun dawuh wangsulan saking Paduka Sinuwun Prabu Danardana. Matur nuwun. Petro, wonten dawuh yektine banget anggenku rena lan marem dene bapakmu duwe muga sarta krekat miwah niat ingkang becike kaya mengkono ingkang inti sarine ngunjukake rasa syukur sarta manembah kelawan purbane Hyang Agung kanggo ngawekani lelakon ingkang kebak prihatin iki ya mung ngene Petro anggenmu prapta iki bebarengan kelawan Koko Prabu Mandura nggih kula nekseni lajeng panjenengane mrene utawa tindak marang Ndarawati yektine uga bakal mboyong panjenengane ingsun supaya prapta ana ing negara Ngastina perlunipun supaya ngandhani nuturi ngelikake para Sata Kurawa supaya gelem ngambah dalan rahayu mula aku rumangsa bingung anggenku bakal wangsulan tumrap lelakon iki nuwun sewu sinuwun nuwun sewu menawi saking pamanggih kula yen patuk niku gampang tamban-tambanane ning yen watak niku yen ora diilangi karo bareng sing nyandang niku angel. Monggo sampun kondhang kaloka bilih para Sata Kurawa menika nggene kamurkan tur marambah makaping-kaping to. Para Pandhawa dipun timbali dhateng Ngastina jari arep diwenehi separone Ngastina ning nyatane malah bola-bali diarah pejahipun. Lelampahan Bagare Ngastina jari ya kon nuturi para Kurawa ning nyatane nggih diarah pejahipun riyen niku nate nun pangapunten kula ngeman dhumateng Paduka Sinuwun Prabu Ndarawati wong nyatanipun Bapak Semar menika niatipun becik ngejak ndedonga marang purbane Hyang Agung mongko Paduka kalian Bapak menika lak ngibarate geni lan urupe ngoten to ngibarate tumbu lan tutupe taline jagat reksakaning jagat niku jenengan kali Bapak Semar yen ora bisa manunggal anggene nyuwun marang purbane Hyang Agung niki mangke longo kasembadan gunane apa teng Ngastina tinimbang mangke malah kewirangan bebecer wektu nguras tenaga nguwang pikiran nanging sing ndhawuhi aku supaya mring Ngastina kuwi Koko Prabu Baladewa nyuwun pangapunten. Iya yen sing rawuh rene iki Baladewa asli yen nganti gadungan pripun sadyatri sang kapirang rinangka kinempit-kempit dosang ratnaning bawana ya tukang malang ati ya tukang nesing bias ya tukang kudu garing ya tukang kudu garing nyuwun pangapunten Paduka menika pangejawantahe Sang Hyang Wisnu kondange Ratu Ndarawati menika waskita pirsa sadurunge kelakon utawa weruh sadurunge winarah. Nyuwun pangapunten jaman sakmenika niku kathah wong sing memba-memba dadi wong apik, tembunge alus, sandangane niku sarwa becik ning jebule arep ngrugekake tiyang ingkang dipun dayohi niku pirang-pirang. Mila bab menika kedadipun penggalih kanthi wening muspra tanpa guna menawi ndika tindak dhateng negari Ngastina merga Kurawa ki nggene neraka. Kunjeng langit bapak katon sanging
Rodo montat lirke netap Sukayaya sinipi jojo bang mawing wengis Netra kocak ngondarandir Hidup nyomengolo cokro Praupan brabak branang Praupan brabak branang Kaya kembang worawari bang yen kasumet merang seketeng murut dahanane setan alas iblis lanat ora patut babar pisan tekane Ponokawan cetha lamun tong ganjel sajroning batinku kapeng kok ing Pancabaya bayane mung bakal baling jani nyatane mung bakal ngorek-orek karo jenenge Baladewa Petruk Kandang Bala cetonge glo tanpa warana anggenmu praptana ing kene mung bakal ngubak-ubak banyu bening mongko nalika ing ngarep anggenku rembukan kelawan Yayi Bathara Kresna ki apik alus becik sastrane runtut ning barang parandiri palungguhane ketekan Ponokawan loro dadine geseh dadine bubrah rusak kaya mungkin kaya sing dak kandhake ngarep mau iki pasewakan sing agung pasewakan sing wibawa pasewakan sing kebak pakurmatan dudu nggone para kere-kere Ponokawan kaya dapurmu kuwi neng kene iki kowe ra wigati kowe ora ana perlune kula kang mangkono kowe njaluk sangu pira kowe minggato kowe mulya dados kula dipun perintah supados bali tak sangoni njaluk pira ngapunten kula sing mboten seneng ngeten iki apa-apa kok diukur ngangge dhuwit ngoten iki sumpah kula mboten seneng yen apa-apa diukur ngangge dhuwit yen nganggo pitung dhuwit apa mestine Petruk ni mboten kelakon teka teng KUD Tanijaya mboten kelakon niki lho merga kula tresnanipun kalih Pak Harminto tresnanipun bekti kula kalian Pak Hariwur nggih kok apa-apa diukur ngangge dhuwit kowe tak kene dhuwit semene kowe mulya kowe iki ra penting kowe ra wigati sakniki monggo dipun cek langkung rumiyin antarane Baladewa karo dapure Petruk niku penting pundi dicek riyen lha ngecek pripun nyuwun prisa kalian sedaya ing sami lenggah nyuwun pangapunten yen wayangan sedalu ngeten niki mboten kula baleni melih nggih wayangan sewengi ngeten niki mboten metu Baladewa mboten ora masalah ning kok sewengi ora meti Petruk engko sing mirsani kabeh mesti do gelo kabeh do sedih kabeh do kuciwa nggih napa mboten para lenggah rungokno kupingmu kuwi Bagi Mbak Ratu nang kene iki ra penting, sing penting iki Petruk mergo iki pawange udan. Ngono kowe. Ngendel-ngendelke. Lho engko sik, aku sik. Oke, siap. Napa-napa ampun diukur ngangge brana picis ngoten niku kula mboten purun. Tur kula wonten Ndarawati mriki mboten sowan dumateng Sinuwun Prabu Mandura, ning kula sowan dumateng Sinuwun Prabu Harimurti. Jenengan kalian kula niku sami. Teng Mandura jenengan pancen ratu, kula kere. Ning wonten Ndarawati derajate padha, Mas. Sampeyan tamu kula nggih dayoh, kula entuk wedang segelas sampeyan ya segelas padha. Tur renek critane kok dayoh, nundung dayoh ki renek critane. Sing menang nundung niku sing duwe omah, wong sing kagungan kersa mendel kemawon jenengan malah meto-meto muntrat-muntrat idune kados ngaten. Ning iki ati nemu nalar Petruk. Bapakmu ki nglindur, bapakmu ki ngimpi. Kenapa kok dadak nganakake syukuran tur ngundangi para ratu-ratu gedhe ngamarta Ndarawati? Njur kok disuguh apa? Arep disuguh apa? Mongko wis ngerti gelare Klampe Sireng ki desa isa-isa sing nyatane kono ado ratu cedak watu. Njur arep kok kurmati cara piye?
Ora sah syukuran rasa ngundang ratu. Bapakmu kon noleh gitoke, nggih urip dhewe, nggih mangan dhewe kurang tek ngundang ratu iki karepe piye? Bapakmu karepe piye ge? Kowe Mandura. Lek wis nyandak bapak ngene musuhe anake ragil. Ya ampun tenan. Iki pasewakan ramisur. Lara atiku. Prabu Baladewa karepmu piye, Bal? Kok Bal? Jenenge sapa? Hah? Baladewa diundang Bal ya pas ngono. Hah? Kowe iki arep ngelek-elek Petruk, silahkan. Arep ngenyek karo Bagong wong elek, monggo. Ning kowe wis nyandak wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku, ya kuwi Bapak Semir Badranaya. Kowe tek iso ngenyek karo bapakku yen arep ngundangi ratu-ratu disuguh apa? Bapakmu nggih mangan wae ora enek. Kowe tek ngerti yen bapakku kere, ha? Lek pancen kudune ngerti bapakku kere, kowe iki yo nyumbang bapakku ki melarat. Pancen kae ora sulap karo Brana Picis, ora edan karo sing jenenge jabatan, ora mendem karo kelungguhan. Paham kowe? Yen gelem sugih, wah kelakon bapakku mergo Bathara Guru ki jane adike Bapak Semar nalika ning Kayangan Surabaya. Surakarta. Suralaya. Ha diningrat. Suralaya ora. Suralaya, ha? Kowe ora tau maca sejarah bel kowe iki, ha? Sang Hyang bapake Semar Sang Hyang sapa to? Tunggal. Oh, Sang Hyang Tunggal karo Dewi Rakti kuwi duwe anak 3 lanang kabeh. Biyen wujude ndok Antiga, ndok. Tak takoni. Ndok apa sing paling enak? Ayo. Aja aneh-aneh. Nek kene linggo ae lho ora senengane. Hah? Biyen iki wujude ndok, banjur disihir, diruwat karo Sang Hyang Tunggal, akhirnya dadi jabang bayi cacahe 3, sing mbarep ya kuwi sing jenenge Tejamaya, sing nomor 3 jenenge Manikmaya. Lah bapakku Semar sing angka tengah nalika ning Kayangan dadi dewa, jenenge dudu Semar, ning pukulun Bathara Wahyudi, ngerti ta? Ismaya, Ismaya ora. Angger dikandani ngengkel ora senengane. Heeh, Ismaya ngono kuwi. Lah, bapakku lek gelem dadi dewa kelakon, ha? Kelakon ning bapakku ora nggumun kaya ngono kuwi. Trima dadi wong cilik, trima dadi wong lurah, wong sekeng kaya saiki, mergo kepengin momong para satriya utama kaya para Pandhawa. Ha. Lah wae iki apa-apa diukur ngangge derajat pangkat. Kowe kleru kaya ngono kuwi. Ha. Loh, nyatane aku ngaturake witing klapa salugune. Bapakmu murang tata, nyibarati gedhen empyak kurang cagak. Wong wuta ngitung lintang-lintang luku sinawat dalang kayu tangeh kenane cepak lupute. Kuwi lek teorimu, teori ki beda, Mas. Hah? Kowe aja nyepeleke karo bapakku. Yen bapakku iki gelem, aja kok mong kowe jagat iki kelakon digulung ngerti ora? Ngendel-ngendelke. Iki lakone beda. Aku kepeksa wani karo kowe. Hah? Mergo apa? Kowe nyanyi-nyanyunya karo bapakku sing ngukir jiwa ragaku. Kae Pangeran Katon ngerti ora? Lah kowe arep wani karo Bagong, aku ya ora wedi karo kowe Baladewa. Yen perlu adikmu kene kon maju pisan aku ora wedi aku. Loh, aku ora melu-melu kok. Lah sak mbelani karo kakange monggo. Kowe kebatut ucamu kaya ngono. Yen pancen jarak perkara ngejak dredakmu enggak poco bakah dudu pasewakan panggone. Metu njaba, kowe baperi jembar metu njaba kowe Bagong. Ayo. Wah. Ayo metu njaba. Sapa sing luwih prawira? Sik to, nek metu njaba iki piye to kowe iki? Kowe arep ra tanggung jawab kok iso metu njaba iki lho. Lah kendele metu jero wani resiko ngono lho. Ora dalawanan tekan ndi? Janji ora minggat saka Ndarawati, tugel kulumu ayo golek papan sing jembar metu kowe. Ayo, apa sing mati? Ayo, ayo. Ingkir kan patimu. Ayo. Lah, rame calone iki. Tenan kowe. Bagong nun
Petruk wis lunga mongko sing nantangke mau kowe. Koko Prabu Mandura ya wis jengkar, kowe kok sik neng jero ae piye to? Neng jero iki penak malah. Tegese neng kene hawane adem brase ngono lho. Kula mangke nggih anu nusul Petruk kula mboten tega ning lak nggih kudune matur riyen pamit riyen karo sing di omah. Intinipun kula nyuwun pangapunten menawi sowan kula kalih Petruk malah ndamel gendero kados mekaten sinuwun. Iya. Ora dadi apa ning tetep prayitna sing ati-ati gedhekake kesabaran. Nggih, siap-siap. Mesake Petruk mengko yen nganti dipulasara karo Koko Prabu Mandura, mula kang mangkono enggal tututana Bagong. Nggih, siap ngestakaken dawuh kula mangke nungka dumateng Kakang kula Petruk Kantong Bolong, sepisan malih wonten lepat klentu dosa kula nyuwun gunge samudra pangaksami sinuwun nggih. Iya. Mara gage tututana. Nggih, matur nuwun. Nyuwun pamit. Iya, Bagong. Bareng. Iya, Bagong. Ampun nggih. Iya Bagong nggih ngoten. Masalahe ngene lho. Petruk lek lunga teng pundi-pundi mboten kalih kula dheke ora tetek ora dadak lho. Mending nang ndi teng pundi iki malah mending ngejak wae gong monggo kula jane duwe keperluan dhewe duwe tanggung jawab dhewe. Nek anggere lunga teng pundi malah ngejak kula. Niki wajane kalih bapak sing dikongkon mung Petruk tok lho. Kula mesti dicangking gumun. Iya. Ya pancen dulur iki pancen kaya ngono kuwi, tega larane ora tega patine, merga gedhe rasa katresnane. Nggih, mila saking menika tututana dulurmu. Nggih. Pun nggih? Iya, pareng. Iya, Bagong. Nggih. Masalahe ngene lho. Masalahe niku Petruk iki kula sing anyele angger dolan teng pundi-pundi mboten nate nggo dhuwit ngono lho. Apa-apa mending nunut kula, kula gong enak bakso, ayo mangan bareng. Sing bayari mending kula. Mie ayam kula mbayar, tepo kula sing bayar. Ngono. Tembut wong dhek iki arep tuku iPhone men ketok canggih, seneni karo sing wedok mbleret tok dhek. Iya. Ya pamriye men iso temata kanthi becik. Anggere kowe iki wis iso apa kuwi jenenge gelem tombok apa wae kanggo dulurmu ora bakal lokak ning parandene Malasaya kebak. Paton kowe ikhlas len jajakne Petruk bakal entuk ijol sing luwih akeh lan mati tikel. Nggih. Amin. Wes. Pun nggih. Iya. Bareng. Iya, Bagong. Nggih. Tenan lho iki lho. Iya. Ngene iki lho. Kowe tek liwat mburi iki ngopo? Lho nek peton jenengane. Nek kaya dibingungni ngono aku. Kowe iki gur ngubengi cagak tok kowe iki ora. Kaya dibingungni ngono lho jenengane. Asih, pon bareng. Iya. Non nimbali kula. Ora, alah nimbali atuwas balik. Memak sruwing kupingku krungu. Gong ki lho 200. Oh alah, mubeng ngeket mau bae njaluk sangu. Sangu ngono. Nggene wong sugih mosok ora gelem nyangoni karo pakir miskin ngene iki. Nyonya ki 200. Nggih. Matur nuwun, ora lokak saya kebak ngoten niku. Didum karo Petruk. Nggih, beres. Kula ngedum mesti adil. Mangke kula 175 Petruk 20 ngoten. Kuwi ora adil. Lah apa nentekne pirang-pirang li jajan tepo ngono. Miyo, Ndara Setyaki. Iya, Bagong. Sehat ya? Iya. Dadi punggawa nang kene sing krasan lho ki ya. Iya, arep kondur. Iki mau diwelingi karo Ratu Gustimu. Gandeng panjenengane pasewakan to, jenenge miyos siniwaka mosok arep nggo dhuwit kan ra mungkin. Ora enek critane Ratu ngasta dhuwit. Lah iya, mau meling karo aku, Gong, temonono Setyaki kowe njaluk dhuwit 500. Sapa? Sinuwun Prabu Kresna ora percaya tak kon rene sae. Aja. Yo iki 500. Matur nuwun. Jang. Kadungane esuk munggah swarga tundha 19. Yo. Lho, Udawa. Wah, rambute gondrong pacare dokter iki. Lawanan tekan ndi-ndi. Pengen swarga apa ora? Ya wong urip kabeh pengen swarga. Ana syarate. 700.000.
Aku rasah ning swarga ning neraka wae ra apa-apa tinimbang kelangan dhuwit 700. Oh, pahit ora. Pate medhit kaya ngono